Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah wa ba'dah. Sadatil kurama al-a'izza, para masyayikh, para kiai, para sesepuh bini sepuh, para asatidzah, para pengurus Nahdlatul Ulama Ranting NU Kertoharjo, Syuriatan Watan Fidhiyatan, pengurus PCNU Kota Pekalongan, Bapak Ustadz Soleh beserta sedaya jajaranipun, hadirin wal hadirat para rawuh ingkang kaula mulyakaken, boten kesupe dhateng sedaya pengurus Ansor ingkang nembe kemawon dipun lantik, rencang-rencang lantunan mutiara. Alhamdulillah, syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, dalu menika kita tansah pinaringan rahmatipun Allah taala saged kumpul wonten teng halaman Masjid Jamek Kertoharjo menika dalam rangka menyaksikan pelantikan pengurus ranting GP Ansor. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Setiap pengurus ingkang dipun lantik menika ditarik sumpah kados wau niki, dibaiat, ngucapke syahadat dan sebagainya. Artosipun bahwa sak sampunipun kita niku mandhap saking panggung, kita punya tanggung jawab. Dan tanggung jawab niki mboten pere-pere, bahwa kita disuwun menjadi pengurus Nahdlatul Ulama. Jangan melihat nggur dadi pengurus ranting. Tidak akan wujud pengurus besar Nahdlatul Ulama nak mboten wonten pengurus ranting. Leres napa mboten? Tidak akan mungkin wujud PBNU saged jalan nak pengurus rantinge mboten jalan. Maka sebetulnya yang paling berat itu bukan di PBNU. Yang paling berat niku teng ranting paling berat. Saged njalakke Lailatul Ijtima mawon setiap bulan pun por. Leres napa mboten? Abot saestu. Napa malih kados bulan-bulan sakniki-niki, kapan Lailatul Ijtima malam Jumat Kliwon, ketuane mangkat jam 7:30 pun dugi teng masjid, 7:30 pun dugi teng musala nata karpet, jam 8 kurang seprapat udan daweres sampai jam 9 kira-kira tasih wonten sing badhe rawuh napa mboten kira-kira? Abot. Mula para rawuh wabil khusus pengurus ingkang nembe dipun lantik, sing paling angel niku nggih, sing paling sulit itu adalah menjaga konsistensi, menjaga keistiqomahan. Niki sing paling angel. Kula sakniki para bapak ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, dados pengurus NU niki di dua tempat. Setunggal
teng RMI PCNU Kota sebagai ketua lembaga, lajeng teng Karangdadap kula teng MWC para bapak sebagai LDNU, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama. Jadi teng kota kula tasih dados ketua lembaga RMI Rabithah Ma'ahid Al-Islamiyah, teng MWC NU Karangdadap kula teng Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama. Niki terus pripun? Dereng ngurus warisanipun almarhum almaghfurlah Kyai Akrom Sofwan. Napa warisane? Ngaji rutin. Dereng ngurus ngaji rutin, dereng RMI Kota, dereng LDNU MWCNU Karangdadap. Masya Allah. Tapi para rawuh hadirin wal hadirat, kula nikmati proses by proses niki, kula nikmati. Sebab napa para bapak ibu ingkang kula mulyakaken, disinilah kita bisa khidmah kepada NU. Jadi awak dhewe sak mangke saged merasakan bagaimana perjuangan nggih mboten usah dibandingke kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Aduh awake dhewe niki mboten usah dibandingake kalih Mbah Wahab Hasbullah, terlalu jauh Pak. Sing penting awak dhewe saged menjalani apa yang kita rencanakan niku pun por. Bahwa misalkan kita GP Ansor Ranting gadah pengajian rutin hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah setiap bulan, niku mawon saged berjalan. Misalkan yang hadir adalah 50% daripada anggota GP Ansor, nonton mawon pun luar biasa jos. Yang paling sulit adalah konsistensi, yang paling sulit adalah istiqomah. Maka ngeten, untuk supaya kita bisa istiqomah ada 4 hal yang perlu dilakukan. Pertama, para bapak ibu, makrifat binahdlatul ulama. Nak jenengan kepengen saestu serius punya rasa handarbeni kepada NU, kalau tidak makrifat binahdlatul ulama, kalau tidak tahu sejarah berdirinya Nahdlatul Ulama, kalau tidak tahu spiritnya Mbah Wahab Hasbullah, tidak tahu spiritnya Mbah Hasyim Asy'ari untuk mendirikan Nahdlatul Ulama, maka jangan harap panjenengan jadi pengurus purun gerak niku, jangan harap. Nak kepengen panjenengan bergerak tanpa harus didorong, bergerak tanpa harus di WA, bergerak tanpa harus ditelepon. Awake dhewe niki kadang-kadang mau bergerak kalau ditelepon sama ketuanya kok. Awak wis berangkat apa durung? Dereng Pak Ketua, jek anu. Mangke teng grup niku nak mboten di WA riyen, kadang cok mboten gerak. Kita tidak mungkin gerak dengan otomatis kalau panjenengan tidak tahu spirit Mbah Hasyim Asy'ari ndamel NU niku napa. Jenengan tidak akan mungkin otomatis nggadah pemikiran untuk GP Ansor harus seperti apa. Nak jenengan boten nggadah spirit kados dene spirit perjuangane Mbah Wahab Hasbullah dan ulama-ulama yang lain, termasuk ulama-ulama Pekalongan yang ikut handarbeni untuk memajukan dan mendirikan Nahdlatul Ulama. Kathah Pekalongan ini luar biasa. Maka para pengurus GP Ansor baik teng Ranting, teng MWC, lajeng teng PCNU, kalau jenengan ingin punya gerakan yang otomatis di dalam hati, aku kudu piye, sing penting GP Ansor ke depan makin maju, semakin bermanfaat, jenengan harus mempelajari spirit berdirinya Nahdlatul Ulama, belajar datang Mbah Hasyim Asy'ari, belajar datang Mbah Wahab Hasbullah dan ulama-ulama yang lain. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah.
kekhalifahan Turki Utsmani niku bubar tahun 1924. 2 tahun sebelum berdirinya Nahdlatul Ulama. Kekhalifahan Turki Utsmani pun bubar, lajeng Turki kemudian memakai republik para bapak ibu, bukan lagi sistem kekhalifahan. Menika tahun 1924, 2 tahun sebelum Nahdlatul Ulama berdiri, tahun 1926. Beliau Mbah Hasyim Asy'ari mendeklarasikan Nahdlatul Ulama menika bukan karena apa, tapi untuk melindungi akidah kula panjenengan sami, supaya akidah awak dhewe niki terselamatkan dari faham-faham yang bisa menjadikan kula panjenengan sami jauh dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niki penting. Maka di zaman kekhalifahan Turki Utsmani, As-Sayyid Husain kemudian membuat satu kitab namanya Al-Husun Al-Hamidiyah. Leres napa mboten? Namanya kitab Al-Husun Al-Hamidiyah adalah dalam rangka untuk melindungi faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan itu kemudian Nahdlatul Ulama berdiri. Kenapa? Karena kekhalifahan teng donya niki pun boten wonten, pun bubar. Terakhir adalah kekhalifahan Turki Utsmani. Pertama adalah Khulafaur Rasyidin sekitar 37 tahun. Lajeng muncul kekhalifahan Utsman napa? Kekhalifahan napa niku? Bani Umayyah sekitar 87 tahun. Lajeng Bani Umayyah kalah kalian Bani Abbasiyah, kemudian menguasai dunia sekitar 800 tahun. Bani Abbasiyah lajeng digulingkan oleh Turki Utsmani yang berdiri memimpin umat Islam sekitar 400 tahun. Rampung Turki Utsmani pun boten wonten kekhalifahan malih teng donya niki. Tidak ada lagi umat Islam yang menjadi powerful, pemimpin utama pun boten wonten. Maka karena tidak ada, wong Islam niki bingung Pak sak donya niki. Lah aku terusé karo sapa, sing mimpin sapa terus? Maka akhirnya teng tanah Jawa, teng Indonesia niki wabil khusus muncul SI. SI niku napa? Sarekat Islam dan lain sebagainya. Muncul Muhammadiyah, lajeng muncul Nahdlatul Ulama. Maka Nahdlatul Ulama niki para rawuh hadirin wal hadirat dibangun oleh beliau para muassis Nahdlatul Ulama bukan hanya sekedar untuk melindungi daripada akidah kula panjenengan sami, tetapi juga melindungi bangsa Indonesia. Lho niki spirit yang harus kita jalankan. Sehingga awak dhewe meskipun teng kota jadi ketua RMI, teng kabupaten napa kecamatan Karangdadap nderek teng LDNU terus, karena perjuangannya awak dhewe niki nak dibandingke Mbah Hasyim Asy'ari ora ana apa-apane. Saestu Mbah Hasyim Asy'ari ketemu Jepang, Mbah Hasyim Asy'ari ketemu Londo, Mbah Hasyim Asy'ari ketemu Inggris, paten-patenan lho niki. Awake dhewe niki mboten berhadapan dengan bedil. Kita tidak berhadapan dengan musuh secara langsung. Yang kita hadapi ini adalah masyarakat kita sendiri. Asline tampun kepenak, asline. Mung kadang-kadang awak dhewe niki turun semangatnya jauh dari semangatnya para muassis Nahdlatul Ulama. Kadang-kadang ono rapat ora mangkat alasane udan. Nggur udan tok iso ndadekke ora mangkat rapat. Padahal nggur sekedar rapat. Mbah Hasyim Asy'ari dulu musuhnya adalah bedil. Musuhnya adalah orang Belanda, orang Inggris, orang Jepang yang setiap saat bisa saja membunuh beliau.
tapi beliau tetap kekeh semangat sing penting NU. Pundi sakniki spirit sing kados ngoten. Mula nek awake dhewe niru Mbah Hasyim Asy'ari niku kedhuwuren. Nderekke para muassis niku kedhuwuren. Pun lah jenengan damel program itu sampean jalankan sebisa sampean pun niku pun juara pun luar biasa. Maka sekali lagi kalau panjenengan ingin betul-betul bergerak tanpa harus diperintah oleh ketua panjenengan atau bahkan ketua panjenengan jenengan sing sebagai ketua bergerak otomatis tanpa harus diperintah oleh yang atas, tolong pelajari spiritnya Mbah Hasyim Asy'ari. Nak jenengan kepengin saestu awak dhewe nembe disumpah ngeten kula kelingan biyen nalika kula disumpah dados ketua lembaga kula niku nangis. Asli tengah ati niki mak ya Allah. Aku saiki cek wis diakoni dadi santrine Mbah Hasyim Asy'ari lho buktine pun dilantik. Tapi setelah dilantik apa yang akan kita lakukan? Jangan hanya seremonial kados ngeten. Lantunan mutiara pun didukung kalih lantunan mutiara, pun didukung oleh warga sekitar, masya Allah luar biasa. Nggur dilantik bar lah terus napa terusan. Nah kados ngoten bar dilantik bar rokokan seliran ayam pun. Ndak, kita masih punya tanggung jawab. Sanggup napa mboten ngoten? Kalau sanggup bismillah. Lho saestu wau ingkang sambutan mewakili Pak Ustadz Soleh Sanjang. Kalau kita ingin dianggap santrinya beliau nggih kudu handar beni mboten nggur tengak-tenguk ngeten tok. Wis rampung durung. Wis rampung nak nggur ngoten tok ya. Ora kenal Mbah Hasyim Asy'ari kalian awake dhewe, mboten kenal. Yang kedua para rawuh hadirin wal hadirat adalah napa nak sing pertama makrifat binahdlatil ulama, faham sejarah spirit didirikan Nahdlatul Ulama. Yang kedua adalah as-siqqah binahdlatil ulama. Napa? As-siqqah binahdlatil ulama. As-siqqah niku nak cara bahasa kitabe maknane niku kumandel. Awake dhewe kudu percaya 100%. Sampai nak cekelan kalih Nahdlatul Ulama pun talah selamat. Nak cekelan kalih Nahdlatul Ulama selamat. Apalagi di tengah hiruk pikuk kehidupan modern kados ngeten. Arah politik yang tidak menentu dan tidak jelas. Panjenengan cekelan kalih Nahdlatul Ulama pun talah semangat napa selamat. Napa malih Nahdlatul Ulama kita ini didirikan oleh para aulianya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanes tiyang pere-pere. Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Kyai Haji As'ad Samsul Arifin Situbondo bukan orang biasa. Mbah Kyai Haji Khalil Bangkalan bukan orang biasa. Lho terus ngoten niku jenengan kok lucu. Sakniki niku kathah tiyang NU niku sing ora pati aku mandel kalih muassis, malah nderekke nyuwun ngapunten. Malah nderekke pengajian-pengajian sing ra genah ngoten niku. Sing maune purun maulidan akhire mboten purun maulidan. Sing waune purun tahlilan akhire mboten purun tahlilan. Wau kula wonten tamu para bapak ibu jam 8 ngobrol sampai jam 9. Ya mbake matur kalih kula Sanjang kalih kula Pak Kiai, nak misale kula nggadah bojo kok dudu wong NU pripun? Aja kula ngeten. Nah sampean nak duwe bojo kok dudu wong NU, mengko jenengan sering tukaran kula gitu. Lah tukarane teng pundi? Sampean tahlilan bojone sampean ngomong bid'ah ngoten terus. Sampean maulidan bojone sampean ngomong bid'ah. Sampeyan ngimami salat subuh sampeyan nganggo kunut Mas bid'ah. Lho terus nek dibid'ahke sing lanange dibid'ahke terus pripun? Berarti aku dadi bojomu ya bojo sing bid'ah. Lho terus pripun? Engko kula matur kalih rencang kula niku wau nak ngeluru bojo sing padha.
sama dalam kerangka berpikir, sama dalam akidah. Minimal para bapak ibu hadirin wal hadirat. Kalau dalam kerangka berpikir antara awak dhewe kali bojone awak dhewe padha, misal padha-padha santrine, cok misale uripe melarat siap, sebab santri itu dilatih melarat. Mangan bongkrek, adang tempe rapate mateng, pangan po sing penting wareg, ngombe banyu mentah, leres napa mboten? Minum banyu mentah mboten lara, wetenge mboten lara. Nek tiang-tiang sakniki kita anak gaya. Aja ngombe banyu mentah engko wetenge lara, lara tenan. Kula mbiyen niku masyaallah nak roan, mboten wonten critane roan kok nggawa akuan niku mboten wonten. Roan ngapunten roan derekke Mbah Yai teng pundi roan ngoten niku terus ngelak nggih ngeluru sabin sing wonten banyune ngoten. Terus banyune kok ketok rada resik empun. Ngokop para bapak ibu. Persis kaya sapi utawa wedhus ngoten niku. Nggih mboten lara weteng mboten. Wareg biasa mawon. Sakniki lemu niki. Dadi jenengan aja nganti ragu kalih Nahdlatul Ulama. Bahwa Nahdlatul Ulama yang mendirikan adalah para ulama, para aulia, orang-orang yang luar biasa mukhlishina lahuddin. Sehingga napa kula panjenengan dados pengurus NU ya harus mukhlishina lahuddin. Kula dados ketua RMI selama 5 tahun mangke Januari niki pun turun jabatan. Babar blas orang duwe gaji babar blas. Tapi alhamdulillah muga-muga 5 tahun kula khidmah ngoten niku sak mangke dicatet dados santrine Mbah Hasyim Asy'ari mung ngoten tok. Karena kula kemutan hadise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang bisa memberikan syafaat. Di dalam hadis itu dijelaskan ada 3. 1 para bapak ibu sinten? An-nabiyyin wal mursalin. Para nabi, para rasul. Yang kedua, al-ulama. Para ulama bisa memberikan syafaat. Lah niki sing kula tenggo. Sebab kula mboten saged mengandalkan amalan kula piyambak, kula mboten saged. Wong awak dhewe niki salat sehari 5 kali fardu. Ngoten maksiate luweh dek ping 5 kok. Maksiate awak dhewe lebih dari 5 kali, salatnya cuma 5 kali. Maka apa yang bisa kita nopo arane? Kita bisa andalkan sak mangke wonten teng yaumil kiamah nak mboten wonten syafaat saking para ulama. Nomor 3 ingkang saged memberikan syafaat adalah asyuhada. Nah, muassis Nahdlatul Ulama niki para ulama, para syuhada pun. Kok nganti sampean ora yakin karo Nahdlatul Ulama berarti atine sampean ketutup, empun titik. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Nauzubillahi min dzalik. Lajeng para rawuh hadirin wal hadirat. Nomor 3, nak sing pertama ma'rifat binahdlatil ulama, yang kedua athiqah binahdlatil ulama, yang ketiga al-jihad binahdlatil ulama. Panjenengan ingkang nembe kemawon dipun lantik niki kira-kira usahanya apa untuk membanggakan para muassis Nahdlatul Ulama? Apa usahanya? Lho niki al-jihad binahdlatil ulama. Masih awake dhewe teng NU niki ngapunten mboten diparingi bayaran. Mboten usah ngarep-ngarep bayaran niki. Awake dhewe nak ngarep-ngarep bayaran akhirnya angel kabeh para bapak. Saling sikat, saling sikut. Nah niku mergo wonten ngoten niku. Nak mboten wonten ngoten niku ikhlas lillahi taala niku luar biasa. Maka kita harus al-jihad binahdlatil ulama. Jihad temenanan oleh awake dhewe khidmah teng Nahdlatul Ulama. Apa yang akan kita lakukan? Terutama bapak-bapak Ansor menika yang usianya masih kategorinya masih kategori muda. Zaman sakniki modern kados ngeten. Apa yang bisa kita persembahkan untuk Nahdlatul Ulama? Contoh para bapak ibu, monggo sakniki kita berperang lewat media, Pak.
berperang lewat nopo media. Kula harap ranting Kertoharjo niki kan nyun ngapunten, agniae kan kathah, wong sugih kathah. Amin Allahumma. Wong sugih kathah teng mriki. Nek cara nyuwun tulung kalih wong sugih niku mangke tumbas kamera, tumbas nopo. Setiap pengajian teng Kertoharjo niki direkam, dilebetke teng YouTube. Kita perang dengan mereka-mereka yang bukan Nahdlatul Ulama. Loh ini zaman modern kita perangnya ngoten. Kita niku setiap saat teng Facebook, teng media sosial melihat paham-paham radikalis itu bukan semakin kecil tetapi semakin apa? Semakin besar. Lah apa sumbangsih kita untuk membantu aparat pemerintah? Apa sumbangsih kita untuk membantu Nahdlatul Ulama untuk meredam sing kados ngoten? Napa malih kalau wingi Pak Ustadz Yusuf nulis teng WA niku bahwa Pekalongan kota ini free sex-nya banyak. Free sex niku napa? Seks bebasnya banyak. Loh ini nanti bagaimana ini cara kita untuk menangani sing kados ngeten? Bocah nom-noman para bapak ibu, kerudungan. Mun cuma ngeten, wonge kerudungan lah pangku karo wong lanang ngeten niki. Terus pripun ngeten niki? Apa langkah kita ke depan untuk supaya Pekalongan ini free sex? Angka kenakalan anak mudanya tidak semakin meningkat. Lewat GP Ansor ngeten kan saged untuk merangkul para pemuda. Ayo aja koyok ngono. Karena sekarang para rawuh hadirin wal hadirat yang namanya geng-gengan ini diantara kalangan anak muda SD, SMP, SMA naik, trennya naik. Nah, bagaimana kita bisa masuk ke sana supaya kenakalan remaja tidak semakin menjadi jadi. Loh niki peran kita untuk bangsa. Niki para rawuh hadirin wal hadirat contoh mawon. Al jihad binahdlatil ulama. Yang terakhir para rawuh ingkang kula mulyakaken, as-sabru binahdlatil ulama. Sabar nderek Nahdlatul Ulama. Sabar khidmah teng Nahdlatul Ulama. Wis ngerti ra ana duwite, aja kakean ngersula. Nggih. Wis ngerti. Lho jenengan ngertos bahwa dadi pengurus teng NU niku mboten wonten gajine. Leres napa mboten? Lho mboten usah ngersula. Lho sampean nak ngersula ternyata dadi pengurus NU ki ra ana gajine yo, nak ngersula metu mawon. Kok ngersula kok sing diluru kok gaji. Mboten wonten gajine, Pak. Kadang-kadang malah nomboki. Kadang-kadang malah nomboki. Lho saestu. Ibu-ibu muslimat sing sugih-sugih niku nyuwun pangapunten. Lho niku sing sering nomboki niku. Niku sing sering nomboki. Mbak-mbak fatayat sing bisnis online rada jalan. Loh, ngapunten. Ada ndak panjenengan punya pikiran untuk ikut sumbangsih kepada Nahdlatul Ulama? Mbak-mbak fatayat yang online-nya jalan, kemudian ada penghasilan. Nah, ini untuk NU, ini untuk NU Ranting Kertoharjo. Oh, sak menten kula setiap bulan saged nulungi sak menten. Kagem napa niki? Kagem bayar bensin misalnya. Atau kagem napa? As-sabru binahdlatil ulama. Sabar saestu. Kadang teng grup, ayo sapa sing Pak mangkat ki? Ora ana sing jawab babar blas. Nggih mboten usah nesu. Nak kapan ora ana sing jawab babar blas ya ketuane sing mangkat. Lho niku as-sabru binahdlatil ulama. Sabar. Insyaallah. Awak dhewe niki tak teng ranting niku para bapak ibu paling ngisor dhewe niku kan ranting. Nak saged panjenengan jalan teng ranting niku. Kalau pikir jenengan pantas menjadi untuk ketua yang selanjutnya.
Sing lucu niku wonten pimpinan tapi ora tahu dadi sandal. Kudune ngrasake sandal rumiyin nembe dados napa pimpinan. Sehingga mboten gampang maido karo ngisoran. Nah niki para rawuh hadirin wal hadirin, jenengan nak dipaido kalih nduwuran sing sabar, dieling-eling as-sabru binahdatil ulama. Sabar, sabar. Nderekke nahdlatul ulama kudu sing sabar. Maka hadirin wal hadirat rahimakumullah, 4 hal. 1, makrifat binahdlatil ulama. Yang kedua, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, as-siqqah binahdlatil ulama. Yang ketiga adalah al-jihad binahdlatil ulama. Yang keempat adalah as-sabru binahdlatil ulama. Insyaallah nak sekawan niki saged dipun lampahi oleh kita, wabil khusus para pengurus Nahdlatul Ulama. Insyaallah perjalanan panjenengan menjadi pengurus Nahdlatul Ulama insyaallah konsisten, insyaallah istiqomah. Amin ya rabbal. Mugi-mugi sedaya pengurus GP Ansor Ranting Kertoharjo ingkang nembe kemawon dipun lantik betul-betul memiliki spirit perjuangan Nahdlatul Ulama. Jangan hanya sekedar dilantik, bar dilantik bubar bar nggih ampun, tapi kita bersungguh-sungguh selama beberapa tahun ke depan, tunjukkan kalau kita pantas menjadi generasi penerusnya Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari, menjadi penerusnya Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah, menjadi penerus daripada Mbah Kiai Haji As'ad Samsul Arifin. Paling tidak untuk di zaman modern sing kados sakniki kita bisa mencontohlah yang paling dekat guru kita Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. 75 tahun Pak beliau usianya, tapi coba jenengan teng dalem angel badhe kepanggih kala Habib Lutfi. Asale napa? Tasih teng Pati, tasih teng mriki, tasih teng mriki, tasih teng mriki. Usianya 75 tahun. Lawake dhewe sing 35, 45, 50 ngoten kadang-kadang lesu males nah napa niku. Kok mboten isin karo Habib Lutfi niki? Non isin napa mboten isin? Non isin mboten isin kira-kira. Habib Lutfi kemana-mana, seantero Nusantara, parani kaya-kaya niku beliau niku nak tilem nggih teng mobil tok mpun. Bahkan kadang beliau dugi teng dalem jam 1 dalu, mboten mandhap saking mobil karena ketiduran sampai kemudian ditunggu 3 jam berikutnya baru bangun. Betapa beliau niku luar biasa kalih Nahdlatul Ulama. Pun sampean gatek gini, nyun ngapunten, tidak ada Habib yang cinta kepada NU seperti cintanya Habib Lutfi. Leres napa mboten? Tidak ada Habib yang cinta kepada NU seperti cintanya Habib Lutfi. Bahkan beliau pernah dawuh, kula niku pun saya, kula badhe istirahat, dalune diimpeni kepanggih Kanjeng Nabi, awakmu aja istirahat, nak ora ana awakmu terus NU priye? Dititipi kalih Kanjeng Nabi. Awak dhewe sing nom-noman niki kok terus mboten semangat ngurusi NU. Kalah kalih beliau, izin kalih beliau. Ngoten niku terus sampean ngaku santrine Habib Lutfi ngoten. Ora pantes. Mboten pantes. Beliau guru kita luar biasa. Ya Allah, sampai kalau wingi suku nih abuh, suku Habib Lutfi ini kan sekitar 3 bulan apa pinten bulan kan abuh. Kalau mirsani piyambak, beliau disowani kalih Yai Said Akil Sirot wedal tanggal 22 hari santri kalau wingi nih 22 Oktober. Niku beliau niku ngeten tok, menerima kehadiran beliau Yai Said Akil Sirot ngeten. Mohon maaf Kiai, saya tidak bisa nganter panjenengan. Karena apa? Kakinya bengkak. Dan disentuh oleh beliau Yai Said, kula derek napa ngerencangi beliau karena yang boleh masuk hanya 3 orang. Niki abuh atos.
Tapi ngoten ketika ngobrol kalih Yai Said niku sing diobrolke napa? NU. Kula niku teng ati ya Allah. Awak kondisi tasih ngoten sing diomongke tasih NU. Awak dhewe nak pun cekot-cekot untune kira-kira Pak ngomongke NU napa mboten? Niki luar biasa. Masya Allah. Kula belajar betul Bapak Ibu. Saya itu orang Probolinggo, tapi menemukan keseriusan untuk NU adalah ketika saya melihat Maulana Al-Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Di saat para habaib jarang yang mengatakan aku NU padamu nggih, tapi Maulana Al-Habib Lutfi NU Pak. Awake dhewe terus generasi mudanya niki kok leda-lede ngeten. Guyang, guyu cengangas, sengenges. Nah ana upacara sing arane hormat merah putih niku malah ngeten. Hormat merah putih ngeten, mboten ngeten. Mergo napa? Kepanasan. Beliau Habib Lutfi mboten 75 tahun. Maulid Akbar, beliau datang, beliau hadir meskipun naik kursi roda dan beliau mengitari ketemu dengan seluruh jamaah. Rasa mahabbah, rasa cinta kepada jamaahnya luar biasa. Lho niki para rawuh hadirin walad. Dadi mboten usah adoh-adoh ningali contoh-contoh sing pun sedo, kita lihat contohnya adalah beliau Maulana Al-Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Terus napa mboten? Pertanyaannya sakniki ngeten. Umur niku kan sedaya, nggih napa Pak? Saking Gusti Allah. Siapa nanti yang akan melanjutkan gerak langkah beliau, guru kita Maulana Al-Habib Lutfi? Sanggup napa mboten awake dhewe? Non? Sanggup mboten awake dhewe melanjutkan gerak langkah perjuangan guru kita Maulana Al-Habib Lutfi? Masya Allah. Muga-muga beliau diparingi panjang umur. Muga-muga beliau diparingi sehat walafiat. Ilmu beliau lober datang kita sedaya. Amin ya rabbal. Makaten saking kula nyuwun pangapunten. Allahul muwaffiq li aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.